iki wis jam 09.04 mulih. Dudu wancine wong demo. Jam semene iki dudu wancine wong demo unjuk rasa mulih. Ganggu ketentraman. Serius ngomong. Pokoke aku arep teko esuk tak gawe rusak ya ora iso. Kudu mulih. Ora iso. Papan usrek datan kang darbe adek-adek amarga para panguwasa padha lirwa marang kawula seneng numpuk bondo ngrogoti dhuwit negara upama ora jejeg upama landhep